fotone bocah mok kene. Masa kunyo iki. Tapi matur nuwun Mas. Nggih, matur nuwun. Kepanggihan warga masyarakat. Foto lawas kuwi tak tapuk ndasmu iki. Foto lawas apa? Foto lawas. Iki iso dingin nek kae anu kae aku gelut karo wong ngono lho, pegel karo wong. Ha iya, pegel apa lek kirim foto karo aku arep muni. Ya. Tapi nuwun sewu Mas nggih. Pripun ndedonga. Heeh. Mugi-mugi Sasmita wang siteng Kuku sing tupa kumelun kening kentias sangapeke kawengku sagung jajahan kadangipun Kakang Yayi Prabu Pandhu pun kakang gumun setahun jembleng serendeng awit ndak rasa pasewakan negara Ngastina dina samengko kaya beda kelawan padatan nyatane wiwit mau siadi mung tansah kendelan Yayi Pandhu upama pun kakang Destarata bisa weruh gebyaring jagat wibawamu kaya dene dewa ingkang hangeja wantah Pandhu. Wis bener lamun pun kakang nglilakake keprabon negara Ngastina. Nglilakake keprabon negara Ngastina marang jeneng sira Yayi. Tegese pun kakang mung trima ngalah Yayi Prabu Pandhu ingkang jumeneng dadi Nalendra.
Kakang Adipati kahanan ingkang ayem lan tentrem wonten negari Ngastina menika sedaya saking pangestu paduka Kakang Adipati dhumateng ingkang rayi kula pun Pandhu ingkang rinten dalu tansah angembani dhumateng kawula namung kemawon sakmangke wonten gembolaning raos ingkang kineker gembolaning raos kala wau boten asanes nawala utawi layang ingkang sampun kula tampi inggih menika saking kadang kula Pringgondani Yayi Prabu Tremboko ingkang sampun kaaturaken Yayi Harya Suman Yayi Pandhu yen pancen kaya mangkono selak kepengin kuninging dadi mungguh apa isining punang nawala lamun bisa winedaring akeh siadi tumuli paringa dawuh inggih Kakang supados cetha ngigla kang tanpa warana suraos sing tulis kula badhe dawuh dhateng Yayi Gandamana kula wonten dawuh Dunjeng Koko Prabu mara coba maju sedhela wacanen layang saka Pringgondani iki kawula nok-nok mangestuaken dawuh Sigra bala kang tumingal acampa samya metali lara tadet wilat ing kanda jan mangkong mangun saniti benjang sang aji micil Prabu Pandhu kang kondang kautamane kowe biyen tak pundi-pundi kowe biyen tak aji-aji merga nggonmu sung wewarah marang aku piwulang-piwulangmu nyata luhur ning jebul kowe guru kembang semboja njaba jeromu ora padha bareng aku mbok anggep muridmu jebul kuwi mau mung lelamisan anggonmu bakal ngremehake negara Pringgondani kowe ora nganggep pepadane ratu nanging Pringgondani malah ndok anggep negara jajahan dupeh negaramu gedhe dupeh negaramu rasa banjur sewenang-wenang marang negara liya mula aku sotah teko ana negaramu Ngastina aku dudu kesetmu aku dudu gedibalmu aku dudu ketiplakmu kowe ratu sing pukil lan ukil ayo jagango sing jero betengo sing kandel wiwit dina iki Prabu Pandhu tak anggep mungsuh bebuyutan wah Gandamana mandek luwih dhisik Yayi sampun dipun pambengi Koko Prabu notol raos kawula cetha Prabu Tremboko mboten kenging ginawe becik Yayi Gandamana luwih dhisik gagapana kanthi permati aja duwe panyakra bawa ala luwih dhisik malah tinemune kowe dina iki tak kongkon tak
kongkon lumarapo marang negara Pringgondani nanging mlaku ijen tanpa ruwang. Nyatakake apa pancen bener-bener Yayi Tremboko mbalela lan nedya memungsuhan kelawan pun Kakang. Kanggo nuduhake yen to wong Astina ora duwe sedya ala kelawan wong Pringgondani. Ora liya kowe jumangkao mapan ana ing negara Pringgondani ijen tanpa kanca. Ijen tanpa kanca tanpa ngirit wadya bala saka negara Ngastina. Lho nggih mangestakaken dawuh jimat pepundhen kula donya prapting dalan. Enggal budhalo nyatake apa pancen nawala iki bener-bener saka Yayi Tremboko, Yayi Gandamana. Sinuwun Yayi Suman kepriye? Kakang Gandamana paduka utus lumarap wonten Pringgondani kok ijen datanpa kanthi. Mongko sampun wonten tandha-tandha menawi Pringgondani badhe ngrabasing mring Astina. Yayi Suman, banjur prayogane kepiye Yayi? Prayogi timbang didisiki luwung disiki. He Suman, kowe aja ngajab pasulayan. Kowe aja ngajab cecongkran karo wong-wong Pringgondani Suman. Mboten. Kula namung niteni dhateng watakipun buta. Buta menika buta buteng betah hangane yaya. Menawi ngantos Kakang Gandamana ingkang dados tumbal, sinten ingkang rumaos kecalan boten sanes inggih namung Kakang Prabu Pandhu piyambak. Iya. Senajan ingsun ora ngajab dumading pasulayan, sira tak lilani memanuki lakune Gandamana, nanging yen cedhak adohana, yen adoh cedhak ana, nggih ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit. Urupati wah. Mangan jor lagune ngangin gugur
agraning araga Guru Gurnita kagiri-giri Kurupati lan kowe Dursasana tak rewangi aku mbudidaya kaya ngene iki sapa sing tak goleki ora liya aku mung kepengin mulyake Sata Kurawa kok dadak dimulyake napa Kurawa kirang mulya paman Kurupati kowe kudu ngerti senadyan Prabu Pandhu duwe putra para Pandhawa nanging aku kudu mbudidaya supaya sak sedane Prabu Pandhu negara Ngastina aja diregem lawan para Pandhawa. Perkara iki kudu dibudidaya wiwit saiki. Lajeng caranipun kados pundi, Lik? Aku sing bakal gawe ego pratikel. Dina iki Gandamana wis kelakon tumuju mring Pringgondani yen iki mengko dumadi Bandayuda. Gandamana kok nganti direncak karo wong Pringgondani sisan gawe Gandamana ranjapen nganggo saking gegaman. Lho, lah kok ngaten, Paman? Ya. Kabeh wis tak niati. Supaya negara Ngastina kene besok dadi darbekmu. Nadyan Pandhawa isih enom, anggepen kuwi mungsuh bebuyutan. Mekaten, Paman. Ya. Lan iki mengko anggone Sata Kurawa nyerang prajurit Pringgondani lan nyerang Gandamana kudu manut sak pakonku lan maneh kowe Kurupati dawuh karo kadangmu Sata Kurawa inen padha gawe luweng ana madyaning pabaratan kersanipun Kanjeng Paman Gandamana iki mengko yen wis remuk bubuk dadi rempon ranjapen saking gaman rah-arahan supaya Gandamana nyemplung sajroning luweng. Lah kok kejem banget, Lik. Rasah kakian cangkem, kowe tak ajari dadi wong politik sing handal, ngono. Rumuse wong politik kuwi ora ana mungsuh, ora ana bala, anane mung kebutuhan pribadi lan golongane. Yen kowe ora dadi wong licik, yen kowe ora dadi wong mentalan ana jagating pemerintahan, malah kowe dhewe sing dijegali karo kanca rewangmu. Inggih ngestaken dawuh Paman. Kula kangsa iki kirapna wadya bala Sata Kurawa nindakake kewajibane sowang-sowang. Lho niki ngestaken dawuh Paman, Paman Harya Suman. Kumreh kang bala lumares budaleng prawadya Ya.
As. Hi. Hey. Hi. Was. As. Hi. Tuh. Wah. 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 Hey. Hi. As. Hi. Hey. Hi. Awas. Hi. Yo, maju, maju. Ya.
tibane arang tranjang Wadyabala Pringgondani. Yo. Hei. Ah. Hei. Oh, sapa iki? Hei. Sapa iki? Hei. Maju. Kodrat. Hei. Yo, hei. Ah. Hei. Ah. Boy. Tombak. Hei. Ah. Hei. Edan. Woi. Pas. Hei. Awas. Hei. Sigara jancutku mregut ngembat watang ngrabasa ing mungsuh tangkep cocok antaran pausayakti tengalena prapteng lampu sirna madyaning Pak Lugon sirna madyaning Pak Lugon Mas miber panonku pating kalebyur durung suwe anggonku lumaku saka repat kepanasan iki Wadyabala Ngastina pancen bener kowe Wadyabala negara Pringgondani. Anggepe apa? Wong-wong negara Ngastina ora kena ginawe becik ing ngatasé wong-wong negara Pringgondani kepengin nganti pedamen. Lah kok tanpa paliwara Wadyabala negara Ngastina nglepasake tombak, nglepasake saking gaman ngarah marang prajurit negara Pringgondani. Kowe kabeh krana saka pakartine Ratu Gustimu Prabu Tremboko anggone wani nibakake layang panantang. Anggepe apa Prabu Tremboko? Prabu Tremboko kuwi murite Prabu Pandhu. Ewadene murid ora kena ginawe becik malah
ngguwang layang panantang marang gurune Yuki Prabu Pandhu Dewayana. Yen ora didhisiki mendak mendo ora mendo ning malah sangsaya Handadra mula. Kowe baliyo. Baliyo mapan negaramu Pringgondani apa kelakon tak babati barisanu etan wani karaku entek wedine kari wanine kowe dianedanan. Niate wong Pringgondani becik nanging babar pisan ora tinampa kanthi apik kelawan prajurit negara Ngastina. Ngemping loro gencah pati merangi tatal grajamu. Leno kabrahetan lahir lan batin tebyah datameleng sati gawe gurune batangmu kowe. Hei! Ya, pase! Weh, bahaya! Weh! Hei! Put! Janjine ora tenanan. Ah, tuh. Yo, hey, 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 ayo, awas, hey, hey. tak sumut marang siramu ojo Mentok, awas, hey. Yo, cepet yamu kowe. Ah. Yo, hey, awas, ah, mati kowe. Yo. Oh ya, hey. Tahu. Ayo, hey, was, hey yo, hey ya, hey oh, hey, was, hey, hot, ya, pas iki jalukanmu, hey ya, wah. Wah. Dek mau. Yo. Yait. Ah. Hi. Wah. Oh. Oh. Mentelesku. Kowe. Ayo. Het. Hey. Hey. Awas ya. Hey. Het hey. Hey, wah, ya, hey, ayah, hey, ayah. Hey, wah.
oh hi. Hoi, Etian. Sapa kowe? Karto marmo bali takon. Kumandang karpo ora liya musuhmu ki coba aku. Etan. Sumekean kowe. Hot. Het jebol. Jajamu ambruk kowe. Ora ambruk derajat apa? Hik. Wah, oh ah. Hei, oh, hei, ya. Hei, wah, ya. Ayo. Wah. Ayo, ngajak kau. Wah. Ya. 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 Hai. Ah. Go. O a. Uyo. A o. Awas. Weh. Ah. Hey, hey, ayah, oi, Pas, hey. Rindu mawar mangawar apormu rahat pangarane Sawi Kurmati bali takon Brajadana. Wong Astina jarak perkara nibakake gegaman. Janji ora gelem minggak babati barisanmu sumekean kowe. Hey, what? War. Lo,
Wes. Abrabak sroka branang geget waja mlintir gumbala geget waja mlintir gumbala sukar wijiling sabdo Wojleng iblis laknat padha jek-jekan ora pangling kowe Patih Gandamana. Pancen bener arimbu. Ana paran. Babar pisan aku ora ndugamana. Yen to nganti ana kedadian perang gedhe kang kaya mangkene. Mongko budalku ijen tanpa ruang. Nanging lah kok dadi kateman perang gegempuran antaraning Wadya Pringgondani lumawan tanding Wadya Balanegara Ngastina. Sedyaning kayun Gandamana kang sarta sinuwun Pandhu mung bakal ngajab pedamen kelawan negara Pringgondani. Senadyan to Prabu Pandhu wis nampa layang panantang saka Prabu Tremboko, nanging sedyane Prabu Pandhu isih becik anggone ngaku murid marang Prabu Tremboko. Mula kang saka kuwi walien rasamu. Cupeten anggonmu padha Bandayuda. Lerenana anggonmu padha perang gegempuran. Amo. Wes. Yangsat Gandamana. Wadya Bala Pringgondani padha dirancap gaman. Ayo. Panah. Tombak. Yo. En rancap gaman risang Gandamana kalawan Wadya Bala ing negara Pringgondani tanggaping swasana risang Harya Suman Giya Hamarentah Sata Kurawa inen ugi angranjap gaman mring Sang Gandamana nganti Sang Gandamana kaya ketaman udan jemparing awit den jemparing saking kiblat papat lena kaprayitnane Sang Gandamana kecemplung luweng surak ger prajurit Kurawa. Ayo. Hey!
Wah. Mudar tenan kowe Gandamana. Kabeh padha ora sumurup yen to sejatine Harya Suman kang gawe Karti Sampeka. Sata Kurawa, tableken watu sing gedhe karepen isen mudhar diangsat Gandamana iki. Oh, Yayi, oh. Oh, adikku Yayi. Yayi Gandamana. Pawarta kang sumebar ngandharake yen to Siadi wis prapting lampus. Oh, Dimas. Ya gene Siadi nganti kena paekane mungsuh. Lan sapa sing gawe Karti Sampeka nganti dumadi perang gegempuraning antaraning Astina kelawan Pringgandani. Oh, Yayi, Yayi. Rasane Yama Widura isih mangrutingal. Muga-muga Yayi Gandamana isih pinaringan wilujeng. Dina iki aku bakal sowan Kanjeng Rama Mara Sepuh. Pandita karya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang. Susuh ngangin ngendi nggone. Iki mantuku bocah Bagus Widura. Ana parigawe apa sumengko lakumu nganti tekan arga tumlawung kene Widura? Rama Panemban Begawan Landhak Seta. Kula badhe munjuk atur sekawit Prabu Pandhu nampi layang panantang saking negari Pringgandani. Nanging sinuwun Prabu Pandhu maksih ngagem rasa kawicaksanan satemah anduda keng rayipun Gandamana kinen nyatakaken napa pancen leres-leres layang menika Prabu Trembaka ingkang andamel. Sareng Raden Gandamana dumugi arsa tumuju wonten ing negari Pringgandani mboten ngertos sangkan paraning bilai.
sampun wonten perang gegempuran ing antaraning Ngastina kelawan Pringgondani. Ingkang dados tuwuh tandha pitakon saklebeting batos. Kenging menapa kok ngantos dumadi perang gegempuran menika Duh Rama Panembahan? Ngantos Yayi Gandamana mlebet wujudipun luweng. Wah, dadalah. Ya. Ya. Wah, layak to layak. Bareng tak sawang nganggo netra Pramana Jati. Pancen iki ana sing gawe perkara. Kula nyuwun senjata pitulungan miwah tombak kenceng saking Paduka Rama Panembahan Begawan Landhak Seta. Ya, selak mesake nasibe Gandamana. Tak tulungane tak luarane saka sajroning luweng. Ya matek aji mantram sakti Risang Begawan Landhak Seta meminta mring Hyang Mahanasa eling-eling Panembahan Landhak Seta jinejer Brahmana ingkang wanter tapa bratane jinaket kelawan dewani pramila sagebyaring tatit kunarpaning Gandamana bisa luar saka luweng giya Sang Gandamana sinebul dening Sang Landhak Seta waluya jati temah nirmala Sang Gandamana. Pansamar pamaring suksma sinukmaya winakya ing hasepi sinimpen telenging kalbu ing angilahing awiknam hastu namasidam Raden Gandamana ditepungke wae aku mara tuwane Yama Widura peparapku Begawan Landhak Seta. Aduh adikku Di. Tinemune maksih pinaringan rahayu Basuki Yayi Gandamana. Waduh inggih Panembahan Begawan Landhak Seta. Ngaturaken agenging panuwun awit sampun paring pambiyantu dumateng jasad kula. Tanpa lelabetan jengandika Sang Panembahan Begawan Landhak Seta, Gandamana namung kintun pengaran-aran. Raden kula namung badhe matur lelampahan sakwontenipun. Adhedhasar panrawang dados miwah pramana jati kula. Kula saged nyawang kawontenan bilih sejatosipun panandhang paduka Raden Gandamana menika pancen wonten ingkang ngandamel. Lajeng ingkang damel perkawis menika sinten? Inggih, waleh-waleh menapa? Pancen bener sinuwun Prabu Trembaka badhe ngrawuhaken sinuwun Prabu Pandhu wonten Pringgondani. Badhe dipun sunggi-sunggi badhe dipun mulyakaken. Nawala saking Pringgondani kala wau dipun tampi tiyang Ngastina ingkang naminipun Haryasuman. Lajeng dipun salini layangipun ingkang sekawit layang Pedamen dados layang Panantang. Parandene sak sampunipun layang menika paduka waos sinuwun Pandhu maksih wicaksana. Prabu Pandhu maksih titis panyawangipun ketitik utusan Raden Gandamana murih nyatakaken layang menika dhateng negari Pringgondani. Pramila paduka kinen bidal ijen tanpa ngirit wujudipun wadyabala. Nanging ingkang sejatosipun beta wadyabala kala wau mboten asanes muhung Haryasuman.
lan mugi kawuningan ingkang disiki ngebak peperangan menika sanes prajurit Pringgondani nanging Harya Suman sak sata kurawanipun. Sak sampunipun mekaten jengandika dipun ranjap saking gaman saking kiblat papat kalebet ugi prajurit Pringgondani ingkang kinira jengandika ingkang beto prajurit negara Ngastina kala wau. Lan ingkang yasa sing gawe luweng kala wau inggih namung Harya Suman. Ing pamrih jengandika Raden Gandamana saged dumugi ning pejah. Saksampunipun paduka nyemplung wonten wujudipun luweng, lajeng Suman hamarintah Sata Kurawa kinenablek wujudipun watu saking inggil. Mila Harya Suman ingkang dados tuk sumbring perkawis menika Raden. Yayi. Weh, ladalah. Mongko kandining tumuwa salami mung awas eling eling lukitaning alam Kelilip mungguing netra wis bisa tak singkirake. Aku nyekseni dhewe modar tenan si Gandamana. Yen Gandamana mati tegese bojone Gandamana si Setyarini kae dadi randha. Mongko wis sawetara suwe anggonku bingleng anglelamong gandrung kepayung kelawan si Setyarini bojone si Gandamana. Setyarini, kowe dadi randha ora bakal kademen merga isih ana Suman. Aduh Nimas
Setyorini, aja mlayu Setyorini. Ayo, yen wani nyedhak. Nek pancen wani kowe nyedhak, kok kowe ndadak ngagar keris? Kowe ndadak ngetoke keris barang ki nyapa? Kuwi aku ngerti kuwi kerise bojomu si Gandamana. Iya to? Kerise bojomu cilik isih gedhe tur dawa kerisku, ngono. Timbang kerise bojomu isih dawa kerisku, wong edan blawanan. Kaya wani maju sak jangkah keris iki bakal nancep ana dadaku. Aja semekean. Wong wedok krubyuk kabotan pinjong tak ruda paripeksa kowe dina iki. Nekat tenan kowe Suman. Loh. Oh. Waduh mati aku. Lampus diri Setyorini. Iki yen konangan wong, aku sing bakal diperkarake. Minggat wae Suman. Oh, Setyorini bojoku. Piye larah-larahe nganti kowe bisa lampus diri ngene, Pangeran. Kabar sumebar pawarta sampun warata bilih paduka sampun dumugi ning pralaya. Harya Suman kepengin ngruda paripeksa kawula. Sakseda panjenenganing kabar ingkang sampun sumebar. Harya Suman kepengin ngukup kula Pangeran. Bangsat Suman. Sakwuse Harya Suman tak utus memanuki lakune Yayi Gandamana. Iki ndak sawang jeneng sira Harya Suman wis katon bali. Mara gage babarna kadiparan kahanane Yayi Gandamana Suman. Harya Suman matura, kaya ngapa kahanane Gandamana? Aduh ngaturaken warta lelayu. Babar pisan kula mboten nglegewa. Perkawisipun menapa kula nggih mboten mangertos. Lah kok dumados panca bakah ing antawisipun Raden Gandamana mengsah prajurit Pringgondani. Satemah dinten sak mangke Raden Gandamana sampun pejah sinuwun.
metu delo petungan karo Gandamana. Suarane sapa iki? Hei, Gandamana. Mo. Loh, Kakang Gandamana. Soman. Kowe pengin dadi wong kondang monggo. Kowe pengin dadi wong mulya monggo. Kowe arep golek viral monggo. Arep golek popularitas monggo. Ning pisan-pisan kowe aja ngidek-ngidek kancamu, cuk. Wah! Wah! Ah! Ah! Yo! Ah! Yo! Yo! Wah! Kowe arep dadi patih monggo, tak wenehne kelungguhan patih. Ning kenang apa? Kenang apa wong sing paling tak tresnani ning donya mbok paten. Aduh, mati aku. Iki sapa? Paduka pangling kalian swara kula. Kula Arya Suman ingkang sampun dipun ajar wani kalian si Gandamana, edan Gandamana. Lebur geni. Kembari Bandung Bondowoso. Wah, wah. Apik kowe Gandamana, kowe apik. Rumangsamu apa kowe sing duwe panguwasa tunggal ning negara Ngastina kene? Upamana kawula sing luput sing menang hukum kuwi dudu patih ning Ratu Gandamana. Oh. Waduh, sinuwun. Nadyanto
Sampun tetaunan Gandamana nampi wujudipun piwucal kautaman kang sarta kawruh kaprawiran saking Paduka. Parandene kula dereng saged ngluhuraken asma Paduka sinuwun Prabu Pandhu. Kapara Gandamana malah duraka ing patrap. Inggih kanthi lelampahan menika kula ngrumaosi mboten pantes dados siswa Paduka. Wiwit dinten menika Gandamana badhe wangsul dhateng Pancala namung kemawon sinuwun piwucal kang sarta kawruh Paduka. Mugi sageta dados sangu pejah kula sinuwun. Waduh Koko Prabu sampun ngantos Paduka wonten ingkang nyengguh bilih Paduka Nalendra ingkang kirang titi ing pamawas. Yayi Widura napa estunipun sedaya perkawis menika ingkang andhalari Harya Suman Koko Prabu. Ali geni kaki muka kawruhana den waspada ing jaman tali geni kahanan ho rakumuro kontrakan tring jalma hutan tangis banjir getih sarah balong kinobarko paradahono sinumatalining